Sahabatku kang becik atine. Pas bali sekolah, aku karo kanca-kancaku mangkat niliki tresno sing wis ra mlebu sekolah seminggu. Krungu-krungu tresno ki lara tipes. Aku mbek kanca-kancaku inisiatif urunan gawekne roti lan buah sing disenengi tresno. Aku lan kancaku numpak Honda bareng sisan Bali. Delalahe pas nek tengah dalan ora sengaja ban Hondaku keceplos paku. Lho, Hondaku kok krasa kliut-kliut iki. Tembungku ning Lala. Lah emang ngopo? Jawab Lala. Sik, tak mandek sik. Tak deleki ngopo kok ngene. Balesku. Terus aku mandek mbak Lala. Nggo ndelok Hondaku sing sak temene kena opo. Kanca-kancaku liyane langsung ning omahe Tresno. Mesen tak delok tibake banku ketubles paku ngasih gembos.